pagi mali sareng kula separakan cok seni buruk putra nada. Tentu itu kesempatan siang puniki pimpinan putra nada badai nyambat tenagane Prabu Rahwana wong kang sakti mandraguna wong sugi melawan dunia ngengken tumbal tulak balakan nabi ngeraja umat griyane bapak muari lan ibu Ira Kasira kelawan kacung Anur Fat tak Rohman kang dados penganten sunah Madela saking gunung Sondara Sondari maburining sadhuwuring ngawang suniki Prabu Rahwana sambudugi lan sampun dedobrok dados mengkono ya ajak semani sambudugi Prabu Rahwana lawan liris sing jang kirut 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 sinjang kirut jatine wayang jijir gunung pinayungan Ait, iya. tapi kasih katempian Mama Muari suarane burung putra nada asri seni sing putih pimpinane Kama Mandewi sepulali Mas Lawase Papa Nawasaya iya di mana katone mana iya di sayang Mama Benawan katone sayang was katon melas katon melas iya di sayang katone sayang lalok cilik sabay gedang sumedot malas halenati buat yang petang palawijang ngelamun Babalong, babalong. rasane sing hormati Pape Alung Dewi sareng Bapak Awas lali gunana gawe rame-rame suara rame-rame mas suarane suarane bocah replika ya sayang katon sayang ya mas kata mas mama si ditebang ibu nawane dewen ibu nawan si ditebang Pape Alung Pape alung singgol. Ini Mama Muari. Papa Alung esope Pape alung. ibu nawan si ditebang ibu nawan masih nyaweri garang kedala kariwung ajar kenar nembek ketemu Wasiana Diana. ajar keras ke radio radio pak regane lala Pape Nawan ajar keras dua rapi loro rapi siji durung karuan Papa Alung Papa Alung ingetan balik ke mulon dua sedan orang kelakon
papenawa matur kesuwun sesambune Prabu Rawana sang budi sambut kelawan diri sinjang gerut setunggal tulak balatan jugut saujine jalaksana kang wujudi ku bantal dados sumangga nayaga kangge keluargane bapak muwari lan ibu iras keluarga yung balang grene singamba lawang grene singamba Prabu rada pada melepetang grene panjenengan Latiana Tobat Was Was Latiana Si Wagaji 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 Latiana Twice Wagaji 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 Banana Saus Cidi Rota Dinawa kang tubakan grene bapak iya terus Iwang segara ombak-ombak ya nyawang kayak ada rasa ada lagi kasmaran Kang Amin. ekon lah karo sapa nih kan wong anyar maning dak Orang anyar orang lawas apa enggak kita masih anak baik oh marep ning Pape Nawa arep marep ning Pape Alum bapak alum penting kana yen besuk Maryang eman yen wonten gerange sasi sumilirik nembang lilipat ning sumaring sisi mula karo sampeyan lemet-lemet mang suarane lemat-lemet suarane putra nada suci
nawas sayang Ayeuna nawas sing paling iman Ayeuna nawas sing paling iman Ayeuna nawas sing paling kurang Ayeuna nawas Ayeuna nawas sing paling iman Tomat. Ih, siapa sing dagang tomat kuno nang dayat? Mertuane sampean sih. Wih duduk, hari kan madagang gudang. Duduk. Duduk. Oh, dari siapa sih, Bud? Iya ada wis pensiun mau madagang gedang. Wis pensiun maring Sukabumi. Oh, Sukabumi ya, Bud. Ya wis didoakan abah ya mertuane sampean. Nang dayat. Nang ya, Bud. Iya. Bud, Non nang dayatan apa? sampean mene-mene ku panapa sih gini, Bud? Ayo peluru tanang dayat. Padlek-lekan ta, Bud? Aku iki lagi sanja dari dewek namang dayat. Oh, Sanja. Lagi sanja. Sanja ning Rangga. Ya karuan rangga kene mahayu ayu. Meruan bae hari wong biasa luru Rangga sih. Ya iya dengan dua channel lekang Dasuki. Oh, Dasuki maning. Oh, si lur-luru bae Kang Dasuki mah. Sebab arir soal rangda merangda laka-laka maning ya kudu ningkang Dasuki channel le. Ya Allah menanu ka anak bukune. Weruh kabeh ning daerah kieu sapa bae. Iya. Lamun ning Gebang Kulon sapa bae. Weruh kabeh Kang Dasuki mah weruh. Rugabi Bud, nunang dayat. ya wis Bud sampean agian nganuk da tugase kuno Bud. Iya nang dayat. Ya soalnya kan Bud zamane zaman PPKM. Zaman apa kuno? PPKM. Bebekah PPKM goblok. Kuno Bud PPKM jare. Iya kan. Jare polseknya ku. Iya. Ku sampai jam lolo. Oh jam loro. Iya. Dari Jare polseknya tak kenal maka tak sayang. iya. Sayang maka tak cinta. Ya wis nang dayat laya prianggaku medale saking alas ujung kulon tumekang maring griyana mama hajat iki lang kalian kejaban jalanaken tugas mandate mama hajat kelawan bapak pimpinan. Tugasnya apa jenang dayat? Tuh baca ku numbal tulak balak ya Bud. Iya jugut sujine jalaksana kebel siale mama hajat lan mimi hajat sing anak ning jerone umai mama hajat mimi hajat. Tapi Bud kita ku mikir weruh Bud. Buru apa nang? Prabu Rawana us manjing ning ini. Lihat Aida kita ku kedisitan kono. Biasa sampean kakawanan baik. Dasar kurang ajar Prabu Rahwana. Dasar buta tongo. Buta kawanan baik kayak sekolah. Ada teh Ari jame menusa karo jame setan dam yang perkayanganku beda nang dayat. Oh arane jare wong Jawa muni jam karet. Ayo Bud, gerok. Iya wis nang dayat. Zaiki Prabu Rahwana ada tak beluk maring prianggaku. Hai Prabu Rahwana aja nganti kes Menang situ. aja nganti kesuwin prianggaku meneng nak ning griyana mama hajat medala Prabu Rahwana. What? Latihan. What? Toba. Aik.
Tobat, tobat, tobat. Acuh. Hei, Rota Dinawa. Awaku Gusti. Apa maksud lan tujuan awakmu tumekang maring griyane ini? Tugas lan maksud tujuan awakmu apa? Ai, supaya oleh izin Gusti. Tugas awakku iki ora liyan kejaban arep memban melaksanakan tugas sekang di cekel maring aku. Tugas mama hajat lawan tugas bapak tuan rumah yaiku tugas arep buang jalaksana. Hai. Dadi mengkonon tugasan tujuan awakmu. Aku kapada Rota Dinawa diutus maring bapak pimpinan kokon jugut jadi jalaksana. Saiki jalaksana arep tak serahkan maring awakmu. Tulung candakaken ya. Ai, mongga Gusti arep tak candak maring aku. Ai. Ai, tobat. Wah. Ladialah ayo Prabu Rawana. Jalaksana iki dipulangkan maring priyanggaku arep tak sandak kagemaken maring aku. Wais. yo dibuang bantalnya ning dhuwur bot Nang dayat bot jalaksana wis tak candak tak ganggem maring aku. Nanging sedurunge tak buang maring sedure ngawang aku arep takon maring mama hajat lan mimi hajat. Mama hajat, mimi hajat, menea dikit lamun beli menea tulung diwakilaken amplope baik ya mama hajat. marah kok Marak. ya diwajah Iya. Mama hajat, mimi hajat aku arep takon maring awakmu bener iki bantale sampean. bener bot Iya wis. Ikhlas lan oli lamun tak buang maring aku. ora ikhlas Ikhlas. Ikhlas jenang. Ikhlas ya wis mimi hajat, mama hajat salaman dipit ya. Umpami ikhlas salaman dipit ajak lalen salamane sing anak gregele. krikil Iya wis nang. Kasuwun mama hajat. Saiki jalaksane arep tak buang kelawan ngucap tirta maruta. Yen tirta iku arane angin, maruta arane banyu. Kentar kegawaning angin. Ayo pripendang. Apa ana? Tirta maruta. Yen tirta arane banyu, maruta arane angin. Kentar kegawaning angin, kentira kegawaning banyu. Babal luar penyakit keng serakan rezekine hari mulus se. Tak hitung sampai telu ya nang ya. Siji loro telu. Ayo senang anure ditubakaken maring Prabu Rahwana diiringi tembange 5 tahun. Lawas pisahan suneng keyun-yun kasih pujan 5 tahun mapenawa nembe ketemu setekane sampeyan sunanggung rindu 5 tahun lawas pisahan papenawa Ayo Pak Penawa ang minta. cuma Bapak Alung, Bapak Alung. Wes, coba Bapak Alung. Bapak Nenawa, Bapak Nenawa sing duwe putra jiwa. Mamai alung pulang ngenteni setekan Ada. ayo
Ayo Bapak Nanawa, Bapak Nalung. Pape alung, pape alung, pape alung. Bapak Nalung terus, Bapak Nalung wong sing paling sayang Bapak Nalung terus. Wong Arema, wong Arema, wong Arema. Pape nawa, Ang minta, wong repri. pape nawa terus. Pape nawa. Bos, bos apa? Ayo, pape nawa. Bos beling. Hati sun gemeter bos beling. Bos apa nak? Bos beling sing paling hebat. Coba. Aduh Kang Cidana Ayo Bapak Alung, Bapak Alung, Bapak Alung, Bapak Alung, Bapak Alung, Bapak Alung. Bapak Anur, Bapak Anur, Bapak Nawa. Bos Cidan. Oh, Bapak Yoga. Bapak Nawa. Sing Dua Rahayu. Bapak Sanuri, Ibu Nurti, Bapak Anur, Mama Hajat. Hati sun gemeter. Apa channel? Ini setingan sampai aduh rasa ngeder ini wis ketemu sampean Papa nawa sayang Papa nawa paling Papa nawa sayang Papa nawa paling hebat. Ladan. Roka Dinawa. Awak Gusti. Saiki awak luar tak sambat maring aku. Tulung dicandak andasku disimpen sing hati-hati. Kanggo main sakiki. Ayo Gusti. Arep tak candak andasmu, arep tak simpen sing hati-hati kanggo main sekiki. Ayo Gusti. Wala andasmu. Latiala. Mama Hajat, Mimi Hajat, mulai badai permios, maturas matur kesuning kang seageng-agenge, kangge Mama Hajat, Bapak Muari, Ibu Ira, mugi-mugi sawise nanggap burung putra nada, uripe diparingi ginanjar kelencengan, jati waloya, ulo keteming jati, kemah ripah loh Cinawi, boten kurang sandang, uga boten kurang banget, permios Mama Hajat, permios. Tirta Maruta. Yan Tirta.